Wilut senginjing siang santun ugi dalu bola. Edisi dina iki nambah patih meneh. Wedhuse manak meneh siji lanang, alhamdulillah. Rezeki wong arit bola. Edisi dina iki jane arep resik-resik kandang karo ya kuwi guyang wedhus. Lah iki Mbah Tukiyah. Iki Mak Iyah iki ibuke Mas Andi iki bola. Iki guyang wedhuse iki. Sing resik-resik mumpung nek terang sedilik bola. Dadi wis ngene iki kegiatane wong desa iki. Iki mau nggunakuke yo udan terus bola wis. Pirang-pirang dina iki udan terus nek terang lagi ndelalah enek terang sedelok iki mau yo guyange wedhus ya karo Mas Andi karo Mbah Tukiyah iki. Guyange wedhus sadurunge panen pari bola. Kan wis ketubruk panen pari wis ora iso resik-resik kandang, wis ora iso guyang wedhus bola. Wis kesel ning alas iki. Lah iki mang wis mroti kingko wis kari jemur ben garing bola wedhuse. Iki soalé hawane wis ngeliu peneh wis arep udan. Wis ngono dhisik bola. Sehat selalu kanggo bola-bola sedaya.